Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Wage 13 Maret 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak tanpa winates, Yohanes 1 ayat 11a. Nanging sing sapa ngombe banyu pawewehku bakal ora ngelak ing selawas-lawasi. Para adiyuswa, ing gesang kita kada sanget singgetan ingkang megataken kita kalian liyan. Saged arupi budaya, agami, werning kulit, pedamelan, derajat, pangkat. Singgetan punika dadosaken kita boten saged sesambetan kanthi sae kalian liyan. Nalika Gusti Yesus pepanggihan kalian pawestri Samaria, kita manggihaken peladosan ingkang nglangkungi singgetan sosial, adat lan agami. Gusti Yesus miwiti pirembakan srana nyuwun toya. Ing suwali panyunipun Gusti Yesus kepingin bikak sesambetan pirembakan. Panjenenganipun boten namung ngrembak kabetaning manungsa arupi banyu, nanging ugi nawekaken toya gesang ingkang numusaken gesang langgeng. Gusti Yesus boten bikak wadining pawestri punika, nanging Gusti Yesus ngakeni pawestri punika minangka pribadi ingkang tinresnan lan dipun tebus. Cetha sanget katresnanipun Gusti Yesus boten winatesan dening kawontenanipun tiyang kasebat. Lumantar pepanggihan punika pawestri boten namung meratobat nampi pawartos kabingahan, nanging ugi mbekta kabar kabingahan kangge sinten kemawon. Perkawis punika jumbuh kalian Yohanes 1 ayat 11a. Nanging sing sapa ngombe banyu pawewehku bakal ora ngelak ing selawas-lawasi. Para adiyuswa, gereja kedah nulat peladosanipun Gusti ingkang rawuh secara pribadi mangun sesambetan minangka ruang lan bikak sesambetan pirembakan kanthi katresnan. Mekaten ugi ing gesang kita ing jagat ingkang kebak singgetan kita tinimbalan minangka pantawis dede tembok singgetan. Sumangga wantun ngladosi nglangkungi singgetan menapa kemawon amri saged ngrawuhaken katresnanipun Gusti wonten ing satata gesang. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika dhateng kawula, amri kawula tanpa winates nindakaken peladosan kangge sinten kemawon. Monggo paduka ingkang berek manah kawula matemah gesang kawula minangka pelados paduka tanpa saged kasingget dening menapa kemawon. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa paduka ingkang berkahi langkung-langkung para adiyuswa ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka metenikaken paduka badhe tansah maringi kegiatan bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken lari-lari kawula anak putu kawula ing pundiya papan sae ingkang nembe sinau makarya gesang ing bale wismanipun. Kawula pitados menawi anak putu kawula tansah rineksa pinerkahan dening paduka. Paduka ugi berkahi komisi adiyuswa sae ing gereja klase sinode wasita adi tabloid adiyuswa pengetan halun ing Jakarta. Kawula pitados lumantar perkawis-perkawis menika para adiyuswa saged ugi sangsaya caket raket kalian paduka lan saged nindakaken pangandika paduka. Kawula pasrahaken
sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang maring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah adi yuswa srana ngrepekaken kidung. Sumangga.